Sugeng rawuh supados prigel pasinaon basa Jawi, monggo dipun subscribe, like, lan komen nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, sugeng pepanggihan wonten ing pasinaon basa Jawa. Wonten video menika kita badhe ngrembak materi bab sandangan aksara Jawa. Saderengipun sinau materi bab sandangan aksara Jawa, saenipun para siswa kedah sinau rumiyin aksara Jawa Legena kanthi ngeklik link wonten ing inggil nggih. Para siswa menika ingkang dipun wastani aksara Jawa Legena. Inggih menika aksara Jawa ingkang dereng pikantuk wuwuhan sandangan lan pasangan. Aksara Jawa Legena menika cacahipun wonten 2 dasa. Inggih menika aksara H, Na, Ca, Ra, Ka, Da, Ta, Sa, Wa, La, Pa, Da, Ja, Ya, Nya, Ma, Ga, Ba, Ta, Nga. Lajeng supados aksara Jawa Legena menika saged dipun waos dados tembung utawa ukara, mula kedah dipun wuwuhi sandangan. Napa niku sandangan? Sandangan aksara Jawa menika wonten 3. Setunggal sandangan swara, kalih sandangan panyikek utawa mati, 3 sandangan panjingan utawa wianjana. Lajeng dipun rembak setunggal-setunggal nggih. Kita ngrembak sandangan swara rumiyin. Sandangan swara yaiku sandangan aksara Jawa sing gunane kanggo ngowah swara utawa vokal aksara Jawa. Para siswa, sandangan swara menika wonten gangsal. Inggih menika wulu suarane I, suku suarane U, pepet suarane E, taling suarane E, lan taling tarung suarane O. Menika wujudipun sandangan wulu. Sandangan wulu ditulis ing dhuwure aksara sing diwuwuhi sandangan wulu menika. Sandangan wulu suarane I. Tuladhane nulis tembung Bali. Tembung Bali menika ngangge aksara Jawa Legena Ba lan La. Carane nulis Ba La, Ba La. Supaya aksara La menika muni li, mula diwuwuhi sandangan wulu. Sandangan wulu ditulis ing dhuwure aksara La pas. Dadi iki unine Bali. Lajeng sandangan suku. Menika wujudipun sandangan suku. Sandangan suku ditulis gandul lan nemplek ing pucuking utawa buntute aksara sing diwuwuhi sandangan suku kuwi. Sandangan suku suarane U. Tuladhane nulis tembung tuku. Tembung tuku menika ngangge aksara Jawa Legena Ta lan Ka. Supaya muni tu lan ku, mula diwenehi sandangan suku. Carane nulis Ta disuku muni tu. Ka disuku muni ku. Tuku. Lajeng sandangan pepet. Menika wujudipun sandangan pepet.
Sandangan pepet ditulis ing dhuwure aksara sing diwuwuhi sandangan pepet menika. Sandangan pepet swarane e. Tuladhane nulis tembung sega. Tembung sega menika ngangge aksara Jawa legena sa lan ga. Supaya aksara sa muni se, mula kudu diwuwuhi sandangan pepet. Carane nulis sa. Supaya muni se, diparingi sandangan pepet ing dhuwure pas. Muni se. Lajeng go ngangge go. Sega. Lajeng sandangan taling. Menika wujudipun sandangan taling. Sandangan taling ditulis ing ngarepe utawa ing sisih kiwa aksara sing diwuwuhi sandangan taling. Sandangan taling swarane e. Tuladhane nulis tembung sate. Tembung sate menika ngangge aksara Jawa legena sa lan ta. Supaya aksara ta muni te, mula kudu diwenehi sandangan taling. Carane nulis sa ta. Supaya aksara ta niki muni te, mula kudu diwenehi sandangan taling ing ngarepe aksara ta utawa ing sisih kiwane ta. Teng mriki. Nggih. Dadi iki unine sate. Lajeng sandangan swara sing pungkasan yaiku sandangan taling tarung. Menika wujudipun sandangan taling tarung. Sandangan taling tarung ditulis kanthi ngapit utawa ing kiwa tengene aksara sing diwuwuhi sandangan taling tarung. Sandangan taling tarung swarane o. Tuladhane nulis tembung soto. Tembung soto menika ngangge aksara Jawa legena sa lan ta. Supaya sa kalih ta menika saged muni so to ngangge o, mula kudu diwenehi sandangan taling tarung. Carane nulis sa. Supaya muni so, diparingi taling tarung. Taling tarunge ngapit aksara sa. Talinge ning ngarep, tarunge ing nguri. Nah iki unine so. Lajeng to ngangge to. Nah talinge ing ngarepe to, tarunge ing ngurine to. So to. Para siswa, menawi sampun sinau sandangan swara, sakmenika kita sinau sandangan ingkang nomor kalih, inggih menika sandangan panyigek utawa sandangan mati. Sandangan panyigek utawa sandangan mati yaiku sandangan aksara Jawa sing gunane kanggo nyigek utawa ngendhek utawa kanggo mandhekake wanda. Menika wujudipun sandangan panyigek utawa sandangan mati. Cacahipun wonten sekawan, inggih menika layar kanggo aksara mati R, cecak kanggo aksara mati eng, wignan kanggo aksara mati H, lan pangkon kanggo nyigek aksara mati ing pungkasaning tembung utawa ukara. Sandangan panyigek utawa sandangan mati ingkang nomor setunggal yaiku sandangan layar. Menika wujudipun sandangan layar. Sandangan layar ditulis ing dhuwure aksara Jawa sing diwuwuhi sandangan layar.
Sandhangan layar kanggo mati aksara R. Tuladhane nulis tembung bakar. Tembung bakar menika ngangge aksara Jawa legena B lan K. Amarga aksara K mati R dadi kar, mula aksara K kuwi kudu diwuwuhi sandhangan layar. Carane nulis B K. Kar amarga mati R, aksara K ngangge layar ing dhuwure pas. Nah, menika macane bakar. Lajeng sandhangan cecak. Menika wujudipun sandhangan cecak. Sandhangan cecak ditulis ing dhuwure aksara Jawa sing diwuwuhi sandhangan cecak. Sandhangan cecak kanggo mati aksara eng. Tuladhane nulis tembung pasang. Tembung pasang menika ngangge aksara Jawa legena pa lan sa. Amarga aksara sa mati eng dadi sang, mula aksara sa kudu diwenehi sandhangan cecak. Carane nulis pa sa. Amarga sa mati eng sang dadi diwenehi sandhangan cecak ing dhuwure aksara sa pas. Nah, niki macane pasang. Lajeng sandhangan mati wigyan. Menika wujudipun sandhangan wigyan. Sandhangan wigyan ditulis ing burine utawa sisih tengene aksara Jawa sing diwuwuhi sandhangan wigyan. Sandhangan wigyan kanggo mati aksara H. Tuladhane nulis tembung kalah. Tembung kalah menika ngangge aksara Jawa legena K lan L. Amarga aksara L mati H dadi lah, mula aksara L ngangge sandhangan wigyan. Carane nulis K L. L mati H dadi lah, mula diwenehi sandhangan wigyan ing sisih tengene utawa ing sisih burine aksara L. Wigyan bentuke kaya angka 2 sing gedhe. Niki macane kalah. Sandhangan panyigek utawa sandhangan mati sing pungkasan yaiku sandhangan pangkon. Menika wujudipun sandhangan pangkon. Sandhangan pangkon kuwi gunane kanggo nyigek wanda ing pungkasaning tembung utawa ukara. Dadi sandhangan pangkon kuwi kanggo mateni huruf ing paling mburi tembung utawa paling mburi ukara. Tuladhane nulis tembung mangan. Tembung mangan kuwi nganggo aksara Jawa legena ma, nga lan na. Yen diwaca mangono. Nah, supaya aksara na bisa mati utawa mandheg dadi aksara N, mula aksara na kudu dipangkon. Carane nulis pangkon. Nah, yen wis dipangkon, mula macane dadi mangan. Para siswa, sing kudu digatekake ing bab pangkon yaiku aksara mati ing tengahe tembung utawa ukara
ora kena dipangkon. Nanging aksara mburine aksara mati kuwi kudu owah dadi pasangan. Nah, carane nulis pasangan, para siswa saged sinau ing video kanthi klik link wonten ing inggil nggih. Tuladhane nulis ukara Siti mangan jeruk. Ing tembung mangan kuwi ana aksara mati N, mangan. Coba gatekke tulisan aksara Jawa sing dhuwur. Siti mangan no mati dipangkon, jeruk ko mati dipangkon. Tulisan aksara Jawa kuwi salah amarga aksara mati ing tengahe ukara ora kena dipangkon. Pangkon mung kanggo nyigek aksara mati ing paling mburi ukara. Nggih, yen tulisan aksara Jawa sing ngisor kuwi mpun leres. No mati jone dadi pasangan. Mangan jeruk ko mati paling mburi dipangkon. Para siswa, sandangan pangkon kena ditulis ing tengahe ukara khusus yen ana perkara-perkara iki. Perkara sing nomor setunggal, sandangan pangkon kuwi kanggo nyigek aksara mati ing pungkasane tembung sing ana tandha komane. Yen ana pangkon lan koma, ora perlu ditulis kabeh, nanging cukup ditulis pangkone wae. Tuladhane nulis ukara Mas badhe tindak pundi. Ing tembung Mas kuwi ana aksara mati S lan ana tandha koma. Coba gatekke tulisan aksara Jawa sing dhuwur. Ing tembung Mas so mati dipangkon amarga ana tandha koma. Nanging carane nulis pangkon lan koma ora perlu ditulis kabeh. Carane nulis sing bener yaiku mung ditulis pangkone wae. Lajeng pangkon bisa ditulis ing tengahe ukara kuwi yen ana aksara mati ketemu angka. Mula aksara matine kuwi kudu dipangkon. Tuladhane nulis beras 5 kilo. Ing tembung beras amarga S mati ketemu angka, mula aksara sone kudu dipangkon. Para siswa saged sinau angka Jawa wonten video carane nulis angka Jawa kanthi klik link ing dhuwur nggih. Lajeng pangkon bisa ditulis ing tengahe ukara yen ana aksara mati ketemu aksara swara. Aksara matine kudu dipangkon. Tuladhane nulis Pak Eko. Amarga Pak ko mati ketemu aksara swara mula aksara ko mati kudu dipangkon. Para siswa saged sinau aksara swara ing video carane nulis aksara swara nggih. Para siswa, yen sampun sinau sandangan swara lan sandangan mati, salajengipun kita sinau sandangan panjingan utawa sandangan wianjana. Sandangan panjingan utawa sandangan wianjana yaiku sandangan aksara Jawa sing gunane kanggo nyelipke aksara konsonan utawa mati ing tengahe tembung. Sandangan panjingan dipocapake bareng karo aksara sing diwuwuhi sandangan.
Para siswa, menika wujudipun sandangan panjingan. Sandangan panjingan sejatinipun wonten 3. Inggih menika cakra suarane ra, cakra keret suarane re, pengkal suarane ya. Lajeng ketambahan aksara panjingan ingkang cacahipun kalih inggih menika panjingan la lan panjingan wa. Panjingan la diserat ngangge pasangan la lan panjingan wa diserat ngangge pasangan wa. Lajeng dipun rembag setunggal-setunggal. Sandangan panjingan ingkang nomor 1 inggih menika sandangan cakra. Menika wujudipun sandangan cakra. Sandangan cakra ditulis nyambung ing pucuking utawa buntute aksara sing diwuwuhi sandangan cakra. Sandangan cakra unine ra. Tuladhane nulis tembung krasa. Tembung krasa kuwi nganggo aksara Jawa legena ka lan sa. Carane nulis ka. Supaya aksara ka iki bisa muni kra, mula kudu diwenehi sandangan cakra. Carane nulis cakra nyambung ing pucuking aksara sing diwuwuhi sandangan cakra. Banjur mlungker ing aksarane. Nah, iki unine kra. Lajeng sa. Kra sa. Para siswa, sandangan cakra uga bisa diwuwuhi sandangan swara wulu, suku, taling, lan taling tarung. Coba gatekke tuladha iki nggih. Tuladhane nulis tembung trima. Tembung trima kuwi nganggo aksara Jawa legena ta lan ma. Carane nulis ta dicakra unine tra. Supaya saged muni tri, mula kudu diwenehi sandangan wulu ing dhuwure. Nah, iki unine tri. Lajeng ma. Tri ma. Lajeng nulis tembung mrutu. Tembung mrutu kuwi nganggo aksara Jawa legena ma lan ta. Carane nulis ma. Aksara ma iki supaya bisa muni mru, mula kudu diwenehi sandangan suku lan cakra. Suku riyen lajeng cakrane mlungker ing aksarane. Nah, iki unine mru. Lajeng ta suku mrutu. Lajeng nulis tembung kreta. Tembung kreta kuwi nganggo aksara Jawa legena ka lan ta. Carane nulis ka. Supaya aksara ka iki bisa muni kre, mula kudu diwenehi sandangan cakra lan taling. Ditulis sandangan cakrane riyen, lajeng talinge ing ngarepe aksara ka sing sampun dicakra. Nah, iki unine kre. Lajeng ta. Kreta. Lajeng nulis tembung drona. Tembung drona kuwi nganggo aksara Jawa legena da lan na. Carane nulis
Do, supaya aksara do iki bisa muni dro, mula kudu diwenehi sandhangan cakra lan taling tarung. Cakrane riyen, talinge ing ngarep, lan tarunge ing mburi. Nah, iki unine dro. Lajeng no. Dro no. Para siswa sampun paham bab sandhangan cakra nggih? Menawi sampun, kita lajengaken ngrembak sandhangan cakra keret. Menika wujudipun sandhangan cakra keret. Sandhangan cakra keret ditulis nyambung ing pucuking utawa buntute aksara Jawa sing diwuwuhi sandhangan cakra keret. Sandhangan cakra keret unine re. Tuladhane nulis tembung kremi. Tembung kremi kuwi nganggo aksara Jawa legena ka lan ma. Carane nulis ka. Supaya aksara ka iki bisa muni kre, mula kudu diwenehi sandhangan cakra keret. Nah, iki unine kre. Lajeng ma diwulu. Kremi. Dadi, yen nulis panjingan re, boten angsal ngangge cakra lan pepet kados niki nggih, nanging kedah ngangge sandhangan cakra keret. Lajeng sandhangan panjingan ingkang nomor 3 inggih menika pengkal. Menika wujudipun sandhangan pengkal. Sandhangan pengkal ditulis nyambung ing pucuking utawa buntute aksara Jawa sing diwuwuhi sandhangan. Sandhangan pengkal unine ya. Tuladhane nulis tembung setya. Tembung setya kuwi nganggo aksara Jawa legena sa lan ta. Carane nulis sa. Supaya muni se diwenehi sandhangan pepet. Se. Lajeng ta. Supaya aksara ta muni tya, mula diwenehi sandhangan pengkal. Nah, iki unine setya. Salajengipun panjingan la. Panjingan la ngangge pasangan aksara la. Aksara panjingan la ditulis ing ngisore aksara Jawa sing diwuwuhi panjingan la. Tuladhane nulis tembung klasa. Tembung klasa kuwi nganggo aksara Jawa legena ka lan sa. Carane nulis ka. Supaya aksara ka muni kla, mula kudu diwenehi pasangan la. Ditulis ing ngisore aksara ka. Nah, iki unine kla. Lajeng sa. Klasa. Aksara panjingan ingkang pungkasan inggih menika panjingan wa. Panjingan wa ngangge pasangan aksara wa. Aksara panjingan wa ditulis gandul ing pucuking utawa buntute aksara Jawa sing diwuwuhi panjingan wa. Tuladhane nulis tembung kuali. Tembung kuali kuwi nganggo aksara Jawa legena ka lan la. Carane nulis ka. Aksara ka supaya bisa muni kwa kuwi kudu diwenehi pasangan
wo. Nah, iki unine kwa. Lajeng lo diwulu li. Kuali. Para siswa, mekaten andharan materi ngenani bab sandhangan aksara Jawa. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.